Wah, Fat, nggak bengok. Nang di Agung, Pak. Turu ora apa golek Agung? Golek apel sih awakmu. Iya, nang di apel, Mbak. Iku ket mare adus. Kok iso sih? Apel meteng mbek sapa sih, Fat? Ya ambek uang, Mbak, masa ambek jaran sampean iku. Iya, uang iki kok iso ngono lho. Zaman saiki iki lho. Ya. Alhamdulillah toh Mbak iso meteng. Akeh wong ku mengharapkan tidak bisa meteng mandul. Tapi kan di luar nikah, Fut. Tetep ya opo? Rabi dhisik terus meteng. Iso meteng dhisik terus rabi. Kok sampe ndak meteng-meteng yo? Kok iso aku? Ya ndak ngono maksud e mau kan sing ndak pengin meteng, tipe meteng, sing pengin meteng, ndak meteng-meteng. Ngono lho, Mbak. Kehidupan ngene iku random yo. Random. Zaman ini zaman netan ya, Mbak.